Tingkepan niku ta Mbah nggih. Putu napa yoga? Putu. Nggih, mugi-mugi lancar Mbah acarane. Mengke asale lahiran nggih lancar. Ibu sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita tentunya, Diari Pak D. Alhamdulillah sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik sedulur semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya robbal alamin. Nah sedulur, kali ini Pak D mendapatkan undangan dari keluarga Bapak Parni Dangun yang malam hari ini sedang mengadakan kenduri tingkepan. Kenduri tingkepan maksudnya prosesi karena Mbak Linda Monika sudah hamil 7 bulan, maka dilakukan prosesi tersebut. Oke, bagaimana keseruan, suasana, juga tradisi di kampung Pak D lur? Ikuti terus videonya. Sumonggo. Tasik ngerantos saking batu nggih, Mbah nggih. Mbah, Batu malake. tasik ngerantos saking batu. Nggih, batu ake. Mboten. Oh, nggih. Oh, menika yang Pak. Assalamualaikum. Nah, ini sedulur saking Tugu, Batu, Batu ke mantene ya Mas ya. Sami sugeng nggih sedaya mawon. Alhamdulillah. Dalem yen to gampang mriku. Ini dari Pak Le, Om, saudara-saudara yang mau Mbak sinten? Mbak Linda Monika ya Mbak, yang mau dibawa mandi. Kula nyun cedek nene kono kuncine Mas. Nah, kambil niku lho. Ambil. Namanya klopo gading ya, jauh ya. Satu tradisi juga ritual di sini ya, juga tingkepan lalu ada ini nanti akan dipecahkan oleh suami Mbak Linda. Untuk ini tinggal di Jawa. Ada di sini kan anu dah. Pulau Panjang ya, kan sabar. Sabarnya betul kepalang. Lah aku tak paring dulu ya. Iki Mbak, jenenge napa Mbak? Niki namanya napa Mbak? Baritan. Baritan. Baritan iku cacahe itu Mbak ya. Nggih. Apa nah? Jajan rena 7, wedang rena 7 ngoten. Nggih. Oh, oke. Nggih suwun. Mugi-mugi lancar acarane Mbah nggih. Amin.
yang punya kagungan dalam Mbah Dangun. Apa enggak ganteng nom. Ganteng ini. Mak ada Pak arep buyut ya. Alhamdulillah. Nunggu lahir buyute nggih. Buyut pertama menika. Nggih. Oh, pun kalih malan, Bang. Tapi sing nggih niki. Panjenengan pun jam ke-7, Mbah. Wayangon berarti mungkin. Lah pinten angon ngoten niku? Selawe. Ya dadak 7 ya ora apa-apa, Mbah. Ngenteni selawe kesuwen. Serasa golek ana angon gitu. Pripun? Angon dicul nek ditencangen kempun to. Lah, Ngoncang alas. Teng alas to, cedhek alas. angon nang pasar kok. Wah, kita lihat nih kok ajeng rekam sing aneh-aneh nih kok Mbah kula. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Sedulure Mbak Linda sami ngumpul di sini. Menika mbae. Nggih, Mbah, nggih. Ada enten acara napa, Mbah? 7 bulanan. 7 bulanan. Teman esokne. Tingkepan nika to, Mbah nggih. Putu napa yoga? Putu. Nggih, mugi-mugi lancar Mbah acarane. Mengke asal lahiran nggih lancar. Ibu sehat. Yogane nggih sehat ya. Alhamdulillah. Keren. Nah, ini. Ada calon niki calon berkate nggih Bu nggih. Anu memang wong Surabaya. Iya. Nggih napa? Anu teh apa kuwi? Ditare kan lho. Eleh, kan mendhet kemari lho. Karo kucak, Mbah. Kula terus nek mriku Mbah nggih. Ini kita lihat ada salah satu menu wajib dalam tingkepan, ada rujak. Ya ora segotok. Heles, segotok kira pemasane kepangane opo? Mbak. Lagi ndongeng asik ya, mboten rantos tamune, Mbak nggih. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Mbak-mbak padha sehat kabeh. Wah, ternyata kata. Ini serandale. Ikut rewang guys ini. Mas Ayu, dulangnya neng di sana. Soalnya kita angkat orang neng gon. Niki sing rada heboh-heboh ki ning apane to ki, Mbak? Ada kopi. Uleng-ulengan enten mriki tangane kan mangke. Rebutan. Oh, perkopian. Kayak rodok kasep iki. Oh, ngono ya, Mbak ya. Kuwi wedange napa mawon? Jajan to? Kopi dan teh. Kopi dan teh. Jahe? Saya ini dereng tumbas lho. Susu? Susune dheke mboten manak. Urung manak. Lah kok njaluk susu ngenteni wedhus manak to, guys? Piye iki? Ini hidangan yang mau dihidangkan nanti, guys. Ada menunya, ada rawon nggih Bu niki. Soto nggih. Ada soto.
Ini ketembai digawan ini. Oh, damel lampu. Lampu pitu. Mboten tumbas lilin mawon. Aku gedine ta. Lah ya ngono iso lho, Ndang. Wah, endik ngono. Jere ra iso gede. Mbah. Mbah. Dalam. Jenengan lek mriki yah napa, Mbah? Kula no. Nggih. Saya kula mriki jam kita mau. Kata enjing, Mbah. Napa wingi? Enjing Oh, masuk nggih. mriki malih. Oh, atas sing disiapne, Mbah nggih. Nggih. Nek mboten enten sesepuh-sepuh mestine bedru kabeh sing nom-nom. Nggih. Dereng teko sing nom-nom. Dereng cetha nggih. Kudu didampingi, Mbah nggih. Teko sing nom-nom. Ngeten iki panjenengan sedaya Mbah sing ndamel nggih. Nggih, mboten. Oh, kula kinten pernik-pernik kados ngenten iki Mbah nggih. Nggih. Anu. Niki buceng pitu napa leres mboten, Mbah? Nggih. Ini lur ada buceng pitu. Terus luwur-luwur Mbah niku. Nggih. Luwur-luwur. Jenang sewu. Leres jenang sewu Mbah nggih. Nggih. Yo yang di sana ada buceng kuat, terus golong-golong kayak apa kayak jenenge Mbah ngoten niku Mbah. Oke. Nggih. Golong Wes pernik-pernike kathah ngoten mawon. Segorogo. Oh, nggih ini. Golongan hitam. Ini guys segorogo. niki Jenang procot. Dalam? Golong-golong sih. Niku polo pendem. Lah niku sik ada-ada damel napa, Mbah? niki. Nggih. Niku napa? Oh, nggih ngiseni niki nggih. Seni niku adae niku. Nah ini adalah sudah tradisi jika rewang, walaupun rewang kecil-kecilan ya, padha nggawa gawan. Nggih ta, Mbah? Ini bekas gawan. Pulange diseni sego karo lawuh ngoten ya. Aku tak melok upload. Monggo, Mbak. Panjenengan upload napa? Mumpung enten nek di-upload ya. Niku sing digarap napa kok ulang-ulangan enten mriku? Oh, damel asul-asul. Nggih isen-isen pas niki to. Oh, ngoten nggih. Wah, serap enak ya wong Jawa ki walaupun dikon rewang tapi nggo sangu dhewe nggih Bu nggih. Putih lek ora dicepaki sing duwe omah. Padahal sing duwe omah ya cepak lho ngene iki. Sudah adat, guys. Oh, adate Jawa, Mbah nggih. Nggih, enten Jawi. Napa? Ning ngarep kono rene nggih. Kuwi nek dia anu wedang lho kuwi. Kenek ki lho. Oh, senenge piro? Ini keseruan rewang di dapur, guys. Seperti ini. Aku mah suruh ngerti iki mah urung tak syuting. Napa niki Mbak? Niku es Rujak. campur. Oh, Rujake tengah. es campur ternyata, guys. Ini kantong es ngoten. Nggih, esek yang oke. Nambahi es kali susu nomor apa, Mbak? Susu sapi. Ya nggih. Es campur. Oh, yang di sana ada tumpengan juga, guys. Baik. Dadi mboten nek gawe uceng-uceng. Sampun. Oh, sampun. Pun. Pun siap. Sampun.
siap pancaran to mriko? Oh, mboten pan to. Mosok. Lah niki Mbah e. Dilen nang nomor ya. Lah kengken jawaban lho. Oh, ternyata yang mau dimandiin di sini, guys. Lilin. Kamar manten Mbak ya. Nggih. Wah, diobok-obok wong semene mbane terus piye iki mantene? Niki diobok-obok cah cilik-cilik. Papat oleh limo. Apa nih? Meses ta? Sini anu, Ya pitu untuk mitoni. yang tangan. Hitungane. Disiapne wong pitu kok, Mbah? Disiapne wong pitu. Iya, pirang. Balana gawe wedok. Pak Buke, Pak Tono wakile jajal. Wong pitu. Pak RT, Pak RW nggih saged mawon. Teman-teman kreator banyak banget di sini ngumpul. Rebahan ya. Cair bapaknya nuntani kan. Celana wae gotot tak. Undangan juga semua ngadep ke manten ya guys, seperti ini. Tadinya silo metekel. Sampeyan kudu ndelok tenanan Mas, latihan. Latihan ben besok ora ndredeg.
Pak RW. Nyun sewu niki barokah. Monggo. Baritak Apa wancine jenengan? uyah niki. Nggih. Sungane dadi suwuk. Enggak, buru suwuk. Nah, ya. Wit. Balik. Sobras mulai lho. Wes, sama antarang. Dhuwur. Heh? Wis sobras mulai. Dua sandal yo. Sumati ya udah. Oh, padahal kalau di kopi goreng. Kopinya Ini fenomena aneh guys. Prosesi manten membelah tapi terus sing baca lanang anu baca lanang Sos. Kok tuwek ngambile kok. ambil tuwek lah ora. Alhamdulillah. Anu, natap ya apa? Bojoke ngene lho, dadi ora iso juk. Bojone beda kok. Beda kan. Listrik mati guys. Aku ngenteni. Allah. Kesana, Pak. Jenang projot prot. Yung. Bolak metu tiananku. Jake dijupuk. Makan bersama. Makan bersama. Aku ora. Jane regan regan. Gembul bojonong ya, Mas. Kayak pas men nih Bang. Ya. Tahu otomatis lah anu kayak ngene klek ngono kae. Bola balik lho. Ndalane mati nah. Mati. Iki lunyu lho, iku mati. Iki lho, blak lho. Prosesi makan. Undangan pada panik guys, listriknya mati. Adi, Pak Tris ya dipikir toh. Burimu ya dipikir. Akhirnya listrik nyala lagi guys. Kita pakai lilin seperti ini. Sepertinya untuk video harus kita tutup sampai di sini dulu ya. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas segala kekurangan juga kesilapannya. Seperti biasa, Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, komen, share juga subscribe-nya supaya channel ini bisa terus berkembang, supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Akhirnya wassalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh.